Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu Kepala Sekolah, ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu Guru, ugi para kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kita sarangan ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring berkah pangestu dumateng kita sedaya, saengga kita saged ngarawi adicara punika kanthi boten alangan setunggal punapa. Salajengipun, sampun setawis panjenengan sedaya lenggah, kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh lan matur nuwun saged panjenengan sedaya sampun separing rawuh acara punika. Ingkang menika kula badhe ngaturaken sesorah babagan kedisiplinan ingkang wonten sekolah. Sapunika kathah siswa-siswi zaman saniki utawa zaman milenial perilakunipun boten becik kaliyan tata krama, unggah-ungguhe kurang sae, kayata boten pikes sekolah, boten manut kaliyan aturan sekolah, kaset mlebet kelas, ingkang paring parah yen boten salat utawa boten nindakake perintah Gusti Allah. Sedaya wau saged dipun sebabaken lingkungan. Kepribadian ditandur nilai sosial wiwit alit lan saking kepribadianipun. Lingkungan ingkang boten becik kayata lingkungan ingkang kathah kekerasan lan kirang perhatian saged nyebabaken siswa-siswi kurang becik. Disiplin minangka perkara kang penting kangge sedaya tiyang. Sikap disiplin kanthi nyata sawijining kegiatan supados saged diatur diarahake kapribadian lan nuduhake asil kurang apik. Disiplin saged diterapaken ing pirang-pirang kegiatan, kayata disiplin sajroning nindakake agama wektu lan kegiatan. Tuladhane disiplin wonten sekolah inggih punika manang bapak kaliyan ibu guru kaliyan siswa-siswi. Para siswa kang boten kerasaken sikap disiplin wonten sekolah, siswa kasep mlebet kelas dadosaken pamuncalan boten maksimal. Wonten kathah cara kanggo ngulinakake diri kangge sikap disiplin. Inggih punika wonten pirang-pirang cara. Setunggal, sapisan sedaya memotivasi diri piyambak. Kaping kalih, damel target ingkang badhe dipun bukuh salebetipun wekdal tertentu. Kaping 3, ngulinakake kangge boten menunda sedaya ayahan. Kaping sekawan, gadhahi tekad lan komitmen ingkang kiyat. Kaping gangsal ditindakaken saking sakmenika. Kabareng kula mundhut paribasan saking basa Jawi bilih disiplin kunci saking kesuksesan. Kunci saking kesuksesan mestine sikap disiplin diduweni wiwit alit. Sikap disiplin boten ditindakake kanthi sae sanget ngrusak sekabehane. Pramila kangge mungkasi atur sesurah menika, kula ngajak dhateng sadaya kanca muga tansah njaga kebersihan lingkungan sekolah lan nindakake sikap disiplin kangge nggayuh gerbang mulya wonten sedaya ugi wonten ing akhirat. Cekap semanten sesorah babagan disiplin ingkang saged kula aturaken. Wonten kalepatan menika mugi-mugi kita sedaya saged tansah disiplin wonten sedaya kegiatan. Supados kita saged dados tiyang kang luwih sae damel tanah air, bangsa lan agama. Mbok bilih wonten lepat anggen kawula matur ugi solah bawa ingkang kirang trepsila kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.